sering melakukan kemaksiatan, keburukan itu menjadikan petenge ati. Nek petenge ati Pak, wis jan opo ae pemene sing nilai ini positif, males. Terus awake ngoten, senajan benino mangane ditaker, hati-hati, duwe dokter khusus, tapi nek kapan membudayakan aktivitas elek, wawahnan fi badani. Awake ku loro-loro. Lah iya aji ku duwe dokter khusus mangane ditimbang kok sik seok-seok kae, perlu diintrospeksi. Mungkin sregep nglakoni kejelekan. Malahan ana sempilan gawene Gusti Allah Ta'ala, wa kana abuhuma sholihah. Yang paling kita harapkan apa Pak? Kebaikan-kebaikan yang kita lakukan itu bukan hanya dua saja itu, menjadikan nur utawa awaik wa tidak. Ada harapan besar anak-anak kita diparingi dadi wong sing soleh. Bukan hanya itu tok, dijogo anake dadekno soleh, atik dijogo ekonomine. Lah wis enak ta Pak? Ilmune wis mumpuni, ekonomi gak soro-soro. Makanya kula jenengan kepengin anake soleh, paling tidak upayakan diri kita sendiri sebelumnya dibudayakan untuk melakukan kebaikan. Nah, termasuk kados ngenten iki nek jenengan rutin diniati nirekati anak bojo, insyaallah anak bojo dak kenek anake kenek putune. Ngoten, Pak. Nah, pemane masalah panganan niku Pak wis gak iso teko isen rek, tapi titip sego 30 bungkus. Mbok. Mantap iku, Pak. Wis pasti sampean akeh penggemari. Mandek cilik-cilik barengan kata ono Jumatan lho, Jumatan nggih ta. Jumatan sih enten mriki, ate sukane teh ngoten niku. Enten. Cuma pun salah nggih nek nang giri tak cocoki, nek giri cocok, Pak. Tidak dibagikan sebelum berdoa. Kira enten mriki. Roya, iku kula mboten nyalano, Pak. Nek kula mboten kok nyalano takmir nih. Takmir ngoten mur takmir. Wong kuasane takmir jare. Lah nek enten pojok mboten. Nek pojok mboten sebelum sholat diletakkan di sop-sop awal-awal. Ngoten. Jadi pandailah takmir keepo ono panganan ya oleh panganan ya oleh akhirat. Ya ono gini mau dadi bagian dhisik sebelum doa bah tangkuk royoan. Nah engko nek kapan wong iku arane wong, wah akeh makir sepeda kok akeh ono es jus sembarang kali. Boleh sing asale wiritan lho ditinggal abot es jus tok. Padahal wiritan niku Pak. Wiritan pendak Jumat tok. Jumat nggih kul ping Fatihah ping 7. Kul ping 7 iku Pak ganjarane masyaallah Pak, ganjarane gede seru. Tapi karena tergoda es teh 3.000 diwangi melayu. Masya Allah. Lah iki ya kula mboten kok iku lagi kula sanae Pak. Lah iki tugase napa takmir. Keepo barengi api iso mengalokasikan sing barang sing luwih positif. Biyen kan jarang Pak. Ana ngono ku jarang. Lah budaya sing apik ngene iki monggo. Sing digawe sing luwih apik mau. Biyen iki gak ono wiritan yo. Kok lancing kabeh nggih ta. Nah mari salam plencing kabeh. Apa maneh wong biyen gak ono jajan wis bokonge gawe wiritanku panas. Jare wong bokong kukusan. Nggih ta. Luncup dadi gak kerasan gak itikaf. Padahal kene lho Pak, lungguh tok jenengan senajan ngiler diganjar nek niat iktikaf. Lha iku apik niat iktikaf ya ngaji wiritan muli oleh bagian sego tambah oleh kabeh di dunia hasanah wa fil akhirati hasanah. Masyaallah nggih tak sik mumpung durung cek jenengan cek mantep nggih dalile. Lha nggih kula yo padha-padha ngelungno Pak. Ngeling-ngelingno Pak. Gawe apa donya jenengan umpulno niku Pak? Sik muga-muga enten nggih, muga-muga nggih enten. Kula jenengan cek edak istilah iku gak
gak abot-abot ngetokno donya. Kula wingi mari ngitung-ngitung warisan dhewe nggih. Warisan dhewe. Warisan tadi ya memang tak niati ya gawe ya iki nyemangatno wong sing gak gelem kurang sedekah. Anggepen tak kula iki duit-duit 1 miliar gambangane. Terus duwe anak loro lanang wedok gambangane, nggih ta. Lah kula mati. Otomatis duit kula iki, kula asal warisan lah, Pak. Ya mboten. Nyatem kula wisan, mati wis mati. Lah duit 1 miliar iku dibagi nggo bojone tidak salah kurang lebih 1,5 juta tidak salah. Somun 1/8. Pinten Pak 1/8 ini 1 miliar iku Pak? 1,5 nggih. Ana 1,5 iki bagian ibuke sing ditinggal bojone iki. Lah 1 juta 1 miliar kaya 1,5 gambar kali 875 dibagi telu, lanange loro, wedoke siji, kan anake loro, Pak. Terus mayite dos pundi? Nyatem jenengan. Diwangi kloro-kloro kerja, ngumpulno tanah sembarang ketika mati anake gak ngerti. Ya jenengan meso-meso ana kuburan. Lho mumpung durung jenengan getok akhire. Ojo njagakno anak bojo, nenek bojone sik tir-tir. Durung 40 wis dipliriki tangga. Lan kita Bu. Nggih sing bojone ngoten merasa sik enom sik payu ndelek maneh. Halal Pak selama iddah sampun. Lho, bagi orang yang diwangi tangi isu budal jam 6 toko jam 5. Marung gak sempat jamaah duwe numpuk-numpuk tok ketika mati plus duwe diwaris kabeh bojone wis dipek wong ana kuburan nyatem lho mangkane kula nah kesempatan kula wingi lho Pak gak sampai rada iri Pak yo nah sik wingi kula enten ngaosen enten musala niku sego bungkusan akeh aku akeh padahal musala mestine lak luwih isin masjid nggih. Nomor saya Bu Pak nggih. Penghasilan niku lho mboten otek-otek lho Pak nggih. Iki realita. Kale iki ku sik akehan masjid. Musala pendak apa pendak Jumat keliling. Tapi nek masjid Jumat ada. Niki kirangan lho kula mboten kok keuangane wallahu alam. Ngoten. Hadi monggo nggih. Hadi bener-bener kula iki kadang nyawang masjid iki wis layak sekali. Yang perlu dia niku mau imaroh tetep wis apik. Kegiatane kan pun tiap ngeten Pak nggih. Cuma iki wau kula iki pun ati-ati meneron tak lereni. Mboten napa-napa kula. Nggih. Kula gak atek lapo-lapo Pak. Kok nanti nyinggung, itu tidak ada masalah bagi kula. Kaya Purbaya ngono lho. Wis diangkat ya tak angkat tak lakoni tenan iki alal hak Pak kula ngomong hak nang gawe apa jenengan? Saldo akeh. Tapi sing ngaji programnya gak ono gayo nggih ta nggih pun niki nggih muga-muga mawon dadi kebaikan-kebaikan yang sudah diberikan kepada kita iku harapan iku mau hasil buah kebaikan sing diparing Gusti Allah pada kita hatta yaqbidahu sehingga Allah mengambil roh kita dalam keadaan husnul khotimah. Maka ningali kalau musibah al-Khazini kula kadang nangis ngekek apa ningali YouTube masyaallah rek nggih. Tapi nek dibalik itu Pak, dibalik itu nek kula hitung-hitung tumpuk-tumpuk derajate syuhada iku Pak. Enten dawuh kan ngeten, man ja'ahul mautu wa huwa yatlubul ilma liyuhya bihi al-islam fa bainahu wa bainal anbiya fil jannati darajatun wahidah. Telas ta kok nyawang dereng. Kok sawangane nyawang anu. Niki derajate wong mondok. Wong ketika belajar ilmu, mengko iki kan gak ono mondoke kan. Manja'ahul mautu. Wa waidil iki termasuk ngeten iki. Gak harus mondok, wa waidil ilma. Kan kula jenengan belajar ilmu Pak nggih.
Lah tujuan kula jenengan ngladeni niki liyuhya bi al-Islam, untuk paling tidak menghidupkan agama Allah. Kayak apa carane salat tepat, kayak apa negur nek kapan konco iku nek kapan rukune salah. Itu tujuan kita. Bukan hanya untuk sekedar meramaikan saja. Lah iku kok mati, Pak. Kok mati kados enten Al-Khazini kalau wingi fa bainahu wa bainal anbiya, derajate kau sak derajat. Nek para nabi ku gampangane ana tingkat 8 gampangane, nek syuhada kalau wingi tingkatnya nomor 7. Betapa besar iki. Tapi sing tinggal ngoten ya susah. Kados ngoten. Dadi siji dilihat wingi wis mondok iku, mati tok mondok iku wis syahid. Dalam keadaan sholat, dalam keadaan wudu, atik keberkan. Kira-kira saat ini Indonesia ya Pak nggih. Brek. Masjid ABR ambruk, mati kabeh. Was viral, Pak. Wis cara-cara kok coran nggih cuma wis ditulis syuhada. Wis viral iki. Iso viral. Ya, keinginan kita mboten ngoten, matine enak, nggih ta. Mati enak dalam keadaan api. Iku kan matine ya cara wong kan keberkan, Pak. Cara wong miris, Pak nggih. Iki wau resepe wau. Masyaallah nggih. Islam. Kula jenengan kedah syukur yang pangeran. Mergo Gusti Allah wis memperingatkan, wa may yabtai ghairal islami dinan falan yuqbala minhu. Sapa wong sing ndelek agama selain Allah, falan yuqbal, tidak akan diterima oleh Allah Ta'ala. Jadi kula jeneng kedah syukur. Nek miritane Mbak Yefa kene niku nek mboten lepat setelah sholat kongkon ngulinakno ya dal jalali ikram amitna ala dinil Islam pis tunggal welas. Ya dal. Kathah wiritan. Paling mboten iki wau. Napa niku? Nek niki mboten budaya Pak nggih. Nek enten masjid niki mboten budaya sing sering kula nglamaki la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ping sedasa Pak nggih. Ping sedasa nggih. Subuh sedasa, maghrib sedasa. Terus syaratnya maneh sikile tidak berubah dari logone. Iku amalan titik tapi fadilah gede. Nah, tapi yo jenengan tadi dhisik masyarakate nggih. Nah jenengan jadi bagi makmum kok makmume imame kok gak ngono jenengan eman. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Jadi syukur nggih. Syukur kula jenengan diparing Gusti Allah dadi wong sing muslim. Tugas kita untuk menjaga ya apa mati kita dalam keadaan Islam. Pun famanit turra fi makhmasatin ghaira mutajalifin li ism fa innallaha ghafurur rahim. Wingi diterangno termasuk barang-barang sing haram-haram nggih. Pokoke hayawan sing metu ruhe tanpa penjelembean sing menurut syara iku haram meskipun asale iku termasuk neblok apa ketabrak utawa walwing apa niki adu jotos iku haram kabeh. Lah sakniki Pak suumpama jenengan dalam keadaan kepepet gak ono sing dipangan kecuali itu aja, ono batang atau barang sing haram mungge agama Ta'ala. Famanit turra mongko utahe wong turra sing terpaksa sapa man fi mahmasane ing dalem istilah keleson nggih punisa masa sik kait maci ayat sik diringkas ghairu mutajani fil ism oleh mangan mau tidak unsur gawe kepinginan tok tidak, memang awak iki gak kuat. Gak ono sing dipangan kecuali sing dipangan barang haram. Iki hukume mboten napa-napa
hanya sebatas cukupe untuk ceke nyawai gak ilang. Sumpama mangan 3 sendok wis cukup gak kena tambahi 2 sendok. Iku arane faman itu rafi mahmasadin ghairum, apapun bentuk keharaman. Maka nopo babi celeng paribasane seperti itu kenging. Fa innallaha ghafurur rahim, sesungguhnya Allah adalah zat yang Maha Pengampun dan Penyayang. Sampun Mbak nggih. Sampun Mbak nggih. Mudah-mudahan ilmu-ilmu yang kita pelajari wonten dalem menika dijadikan oleh Allah ilmu kang barokah manfaat amin rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Allah, jadikanlah ilmu-ilmu yang baru kita pelajari dados ilmu ingkang barokah manfaat. Rabbi fil walidina warhamhuma kama rabbayana shighara. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.